Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat Fatayat, mari kita lanjutkan pembahasan selanjutnya. Tentunya kita awali dengan tawasul terlebih dahulu. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad SAW wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ila malaikat muqarrabin syaikhul qadr jilani wa li sallallahu alaihi wasallam summa ila muslim wa ila kitabi wa ila mu'assasah nahdlatul ulama. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ismu hadratil ghausi utawi arani ngeraksone wong kang dadi wali ghaus iku kal ismil a'dhami kaya isim kang luwih agung. Hukia diceritakaken annahu sak temene kelakuan tukiro disebut fi risalati hakikatil haqqo iki ing dalam risalah hakikatul haqqo iki. Ana imro'atan sak temene wong wadon iku boroko kerem sapa waladuha anake imro'ah fil yammi ing dalam segara wajaat lan teka sapa imro'ah ilal ghausi maring wali ghaus al a'dhami kang agung wa qalat lan ngucap sapa imro'ah inna waladi sak temene anak ingsun iku boroko kerem fil bahri ing dalam segara wa i'tiqadi utawi keyakinan ingsun iku jazimun mantep bi annaka kelawan sak temene panjenengan iku taqdirun netepaken ala rutin ing atase balekaken walati ing anak ingsun ilaya maring ingsun hayyan kelawan urip. Faqala mongko ngendika sapa Syekh laha maring imro'ah radhiyallahu an irji'i baliyo sapa sira ila baitiki maring omah sira tajibi mongko nemu sapa sira waladaki ing anak sira. Farohat mongko budalan menyang omah sapa imro'ah walam tajidhu lan durung nemu hu ing walad. Bacaan mongko teka saniyatan ing dalam waktu kang nomor loro wa tataroat lan depi-depi sapa imro'ah. Faqala mongko ngucap sapa Syekh laha maring imro'ah kefaidah. Faqala mongko dawuh laha maring imro'ah sapa al-ghaus wal ghaus aidon halimane irji'i baliyo sira ila baitiki maring omah sira tajidi mongko bakal nemu sapa sira waladaki ing anak sira fi baitiki ing dalam omah sira farohat mongko budal menyang omah sapa imro'ah walam tajid ulan ora nemu sapa imro'ah ing walad. Bacaan mongko teko salisatan ing dalam kaping telu bil bukai kelawan nangis wa tataru ilan depi-depi baro bil hausilan muraqabah sapa al ghaus wa anahana bi rasihi lan dingkluk sirahe al ghaus sumarofa anu lindanga rosahu ing sirahe sumarofa anu ngangkat roksahu ing sirai al-ghaus faqala mongko ngendika sapa al-ghaus laha maring imro'ah irji'i baliyo sira ila baitiki maring omah sira tajidi mongko bakal nemu sapa sira waladaki ing anak sira fil baiti ing dalam omah barohan mongko budalan menyang omah sapa imro'ah wajadat lan nemu waladaha ing anake imro'ah fil baiti ing dalam omah faqala mongko ngendika sapa al-ghaus al-a'dham bitori kilmah bubati kelawan dalan kang bangsa demen ya Rabbi do pangeran ingsun lam jaltani ora ngisinake panjenengan ing ingsun marotaine kelawan ping pindho ing datil kal marati ing dalam mengkono wong wadon baca anu mongko nekani ku ing apa al-hitab ucapan minal malaki saking dat kang ngeratoni al-wahabi kang paring ana kala maka saat temeni ucapan sira hina kulta nalikane ngucap sapa sira lah maring imro'ah iku kana ana iku swadikon temen wa fil marwatil ula mongko ing dalem ambalan kang pertama iku jamaat ngumpulake sapa al malaikatu malaikat ajzaahu ing anggotane walad bagian-bagiane walad al mutafarriqati kang pisah-pisah wa fil marratis saniyati lan ing dalam ambalan kang nomor loro iku yaitu uripaken sapa ingsun hu ing walad wa fi salisati lan ing dalam nomor telu iku rastuhu ngetokaken sapa ingsun hu ing walad
minal yami saking segara wawa sapa wulan nemokaken sapa ingsun ing walad ila dariha maring omahe imro'ah. Pakola mongko ngendika sapa Al-Ghausu ya Rabbi do pangeran ingsun iku halat kang dadekaken panjenengan aku ana ing pira-pira perkara kang mujud bil amri kelawan perintahpun dadiya walam yasbak lan ora disi apa zamanun mangsa wala analan ing dalem mangsa saiki wa waktal fa'silan ing dalem waktu den bangkitaken iku tajma'u kumpul apa ajza pira-pira anggotane al mutafarriqati kang bisa-bisa allati la nahayata kang ora ana katok iku maujud laha ketuwe ajza wata syuruhum lan ngiring panjenengan hum ing ajza fitorfati ainin ing dalem sak kedipan mata wajami ajza lan sekabehane pira-pira wajami ajzai jasadin lan sekabehane pira-pira anggota jasad wahidin kang siji wa ihya ulan utawi nguripaken walad wa ba'atsahu lan bangkitaken walad ila dari hamaring omahe imro'ah iku syai'un perkara juz kang bangsaaken bagian apa ma perkara al hikmah utawi hikmah fi hadat takhir ing dalem iki akhir baca mongko teko apa al hitab ucapan minarobi saking pangeran angko diri utlub golek sira ing perkara tatlub kang golek bakat kah mongko paring sapa ingsun ka ing sira iwadon dadi liron anil ing kisari saking pecai ing kisari kolbika saking pecai ati sira padadoro umangka DP sapa Al-Ghausu wa walu alan deleh wajahu ing wajahi Al-Ghaus ala turabi ing atase debu wa kala mongko ngendika sapa Al-Ghaus ya Rabbi do pangeran ingsun ana utawi ingsun iku makhluk fabak fabi qadari makhluk roti mongko kelawan kira-kira bangsa kang makhluk ingsun yaliku kang patut bi kelawan ingsun apa atola penyuprih wa antalan utawi panjenengan iku khaliqum dan dat kang nyiptakaken wa bi qadari admika lan kelawan agunge panjenengan wa khaliqatika lan bangsa kang den dadekaken panjenengan iku yaliku patut bi kelawan panjenengan apa al atau peparing faja mongko tekohu ing syekh apa alhito ucapan kuluman utawi saben-saben wong ya ro kakang ningali sapa man ing sira yaumal jumat ing dalem dina Jumat iku ya kuno mongko ana sapa man walian wali muqarraban kang diparingi parek maring Allah wa idana dorot nalikane ningali ila turabi maring rebu ya kuno mongko on apa turut iku taban dadi emas bakola mongko ngendika sapa syekh ya Rabbi do pangeran ingsun laisa ora ono li iku ketu ingsun nafa'a kang paring manfaat min hadaini saking iki loro autoni pak mugi paringi ingsun syekh ning suci-wici automu apa automu perkara kang mulya min saking karone waya bakalan netepi bakti ing dalam sause ingsun liyan tapi supaya paring manfaat fitaro ini ing dalam gon loro bajahu mongko teko ing syekh apa al-hitab wa hitab min Allah taala al-aziz al-qadiri jaltu dadekaken sapa ingsun ismu asmaika ing pira-pira asma ira mitla asma'i iku madani asma ingsun fis sawabi ing dalem sawab wa taksirinan labeti wa malan utawi sapane wong karo akang maca isma ing isim min asma'i kasaking pira-pira isim sira iku kaman kaya wong karo akang maca sapa man isman ing isim min asma'i saking pira-pira isim ingsun tafrihul khotir disabet dari kitab tafrihul khotir. Jadi ini ceritanya itu ada seorang perempuan itu sowan ke Syekh Abdul Qadir mengatakan anak saya itu tenggelam di laut. Saya mohon kepada Anda berdoa kepada saya bertawasul lah istilahnya, bukan meminta kepada Syekh Abdul Qadir ya, kita memintanya tetap kepada Allah. Jadi intinya menurut saya ini adalah tawasul kepada Syekh Abdul Qadir agar dimintakan kepada Allah anaknya itu kembali dengan hidup. Bayangkan ya,
anaknya itu sudah tenggelam di lautan gitu, minta kembali dalam keadaan hidup. Kembali pertama, akhirnya Syekh Abdul Qadir bilang, ya saya doakan kamu pulanglah ke rumah, pulang ke rumah. Pulang ke rumah itu ternyata tidak menemukan anaknya. Dia kembali lagi ke Syekh Abdul Qadir sampai 3 kali. Nah, yang ketiga kali ini kemudian anaknya itu sudah ada di rumah. Kemudian Syekh Abdul Qadir itu menjelaskan bahwa ketika orang perempuan itu datang pertama, itu malaikat itu masih disuruh Allah untuk mengumpulkan balung-balung yang berserakan ya, anggota tubuhnya yang berserakan di lautan itu. Yang kedua, Allah menghidupkan, memberikan ruh lagi. Yang ketiga, Allah meletakkan anak tersebut di dalam rumah. Sehingga atas berkat tawasul pada Syekh Abdul Qadir, anak ini kembali utuh dan hidup, tetap ada di rumah. Seperti itu. Gitu. Nah, inilah kemudian ini karomanya ya, karomanya Syekh Abdul Qadir. Jadi makanya kita ini yang sering-sering tawasul agar kita diberi keselamatan. Jadi kita tawasul itu jangan minta keramat seperti yang saya sampaikan kemarin, tapi kita ini tawasul itu boyo agar kita hidupnya selamat dunia dan akhirat, selamat dari segala macam mara bahaya gitu ya, agar kita selalu lurus, bisa bersyukur kepada Allah. Seperti itu. Kemudian juga setelah itu Allah itu sangat memuji Syekh Abdul Qadir ya. Memujinya itu siapa saja, intinya siapa saja yang meminta kepadaku dan melalui tawasul kepadamu, maka aku akan memberikan. Akhirnya Syekh Abdul Qadir itu sangat terkesima dengan apa yang telah Allah ucapkan tersebut itu, sampai kemudian Syekh Abdul Qadir itu sangat menunduk. Nah gitu ya, menundukkan kepalanya sampai di kena debu gitu. Wa wajhahu al-turab, dan wajahnya itu sampai terkena debu. Dan Syekh Abdul Qadir bilang, ya Allah, saya ini hanya makhluk, sedangkan Anda itu adalah Khalik, menciptakan. Bagaimana mungkin engkau itu selalu memberikan anugerah kepadaku seperti ini. Kemudian Syekh Abdul Qadir juga mendengarkan sebuah suara ya, setiap orang yang menjumpai dirimu pada hari Jumat, maka orang tersebut itu adalah wali. Nah seperti itu. Kemudian juga namamu Abdul Qadir gitu kan ya. Jadi Qadir itu kan sebetulnya bagian dari Asmaul Husna ya, Asma Allah gitu. Abdul Qadir, jadi bagian dari asmaku. Siapa yang akan menyebut namamu itu juga bisa seperti menyebut namaku gitu. Jadi luar biasa sekali ini karomahnya ya. Jadi kita harus sering-sering tawasul. Bismillahirrahmanirrahim. Adamu horori syaitoni, utawi iki ora anane bujuke setan li hadratil hausi, mare hadratil haus. Bukia diceritakaken hikayatan ing cerita masyhuratun kang masyhur ana Syekh Abdul Qadir saat temene Syekh Abdul Qadir iku kala dawuh sapa Syekh kuntu ana sapa ingsun marotan ing dalam siji waktu bila ibadah ing dalam ibadah para itu mongko ningali sapa ingsun arson ing arus adiman kang agung wa alaihi mongko iku ing atase arus nurun utawi cahaya wakola mongko ngucap apa nur limaring ingsun. Ya Abdul Qadir, wa Abdul Qadir anak utawi ingsun iku roboka pangeran sira. Wakot halal tuh teman-teman wis ngalalaken sapa ingsun laka maring sira mak ing perkara haram tukang wis ngaremaken sapa ingsun ala ghairika ing atase liyane sira. Kala ngucap sapa Syekh fakultu mongko ngucap sapa ingsun lahu maring nur anta utawi sira iku Allah la ilaha illahu ihsya nyingkriyo ya Allahi he musune Allah. Kala mongko ngendika sapa Syekh fatamazak mongko dadi suwek-suwek apa dalikan nuru iku cahaya wasara mongko dadi apa nur dulmatan ing peteng iku dulmatun peteng. Pakola mongko ngucap apa Syekh ya Abdul Qadir, he Abdul Qadir, najauta selamat sapa sira mini saking ingsun bifikhika kelawan fikih sira bidinika ing dalem agama sira wa ilmika lan ilmu sira wa manazilatika
lan oleh netepi sira fi ahwalika ing dalam tingkah sira walaqad fatantu mongko teman-teman mitnah sapa ingsun bihadil qissati kelawan ikilah kisah sab'ina rajulan ing 70 wong lanang, ada yang mengatakan 70 orang wali wakilalan den ucapaken lahu maring syekh kaifa halikaya apa alim tahuru sapa sira annahu sak temene nur iku asyaitonu setan. Kala mongko ngendika sapa Syekh bi kaulihi kelawan ucapane nur li maring ingsun halal tu wis ngalalaken sapa ingsun laka maring sira ma ing perkara haram tukang wis ngaromaken sapa ingsun ala qairika ing atase liyane sira waqat alim tu mongko temen pangerti sapa ingsun anna syari'ata Muhammadin sak temene syariat Kanjeng Nabi Muhammad iku lanun sah ora menghapus wala dalan orang ganti wali annahu lan krana sak temene cahaya iku kala ngucap ana utawi ingsun iku buka pangeran sira walam yaktiran orang ngiraaken lan ora ana kuwasa apa nur ayakul ing yen ngucap apa nur ana utawi ingsun iku Allah alladzi la ilaha kang ora ana pangeran iku maujud illa ana kejaba ingsun. Nah, jadi ini tuh saya pikir ini di manaqib Syekh Abdul Qadir Jilani juga dijelaskan ya tentang ini. Jadi ketika Syekh Abdul Qadir itu beribadah kemudian melihat arus di sana itu melihat cahaya itu tadi dan cahaya itu berkata ana Rob bukan, jadi aku adalah Tuhanmu, wes semua yang telah aku haramkan menjadi halal untukmu gitu. Nah, Syekh Abdul Qadir ini seperti yang sering kali saya sampaikan bahwa Syekh Abdul Qadir ini juga menganalisa dari ucapan cahaya tersebut gitu. Analisanya apa? Ya ini diterangkan bahwa analisanya itu ketika kita ini selama menjalankan syariat dari Nabi, maka selama kita menjalankan syariatnya Nabi maka halal haram itu jelas. Itu tidak ada perbedaan bagi siapapun untuk menjalankan yang haram menjadi halal. Tidak ada prioritas bagi kiai siapapun, bagi wali siapapun untuk menjalankan segala perbuatan haram itu menjadi halal. Kemudian analisa yang kedua, karena itu cahaya kok berani berkata bahwa aku adalah Tuhanmu, aku adalah Allah yang tidak ada Tuhan selain Allah, seperti itu. Maka kemudian Syekh Abdul Qadir itu berkata, ikhsya ya lain, ya larilah kau wahai makhluk yang terlaknat gitu. Lah setan ini kemudian bertanya, bagaimana kamu tahu bahwa aku ini adalah setan? Ya dari perkataanmu itu tadi, perkataanmu yang mengatakan bahwa aku adalah Tuhan, yang kedua telah menghalalkan segala apa saja yang haram untukku. Ya itu jelas bukan Allah, seperti ini. Jadi Syekh Abdul Qadir itu juga melakukan analisa. Menurut saya melakukan analisa, ya analisanya seperti itu. Gitu. Jadi tidak kemudian beliau itu menemukan sesuatu yang di luar nalar ya, akhirnya meskipun itu dari arus, akhirnya kemudian Syekh Abdul Qadir menerimanya, tidak. Tapi tetap menggunakan analisa mana yang betul. Jadi sesuai karena keyakinannya, karena beliau itu menetapi ajarannya Kanjeng Nabi, akhirnya Syekh Abdul Qadir itu selamat dari godaan setan. Padahal kata setan, sebelumnya setan itu telah menjerumuskan sebanyak 70 orang ya. Ada yang mengatakan 70 wali yang telah terpereset menjadi orang yang tidak baik gara-gara itu tadi, perkataan yang semacam itu. Tapi Syekh Abdul Qadir kemudian selamat. Wa min haula ilan iku setengah saking sab'ina iku man utawi wong i'taqada kang yakin annal mar'i sak temene wong iku wa iya mari iku Allah wa sura lan dadi sapa man wa iya man wa ashabihi lan kancane man iku ya takiduna padha nekataken anahum sak temene man iku ya runab ningali Allah Ta'ala wa fil yaqiyudati lan ing dalem meleke wa mustanadahum lan utawi sendenani haulai iku ma perkara syahadahu kang nyekseni hu ing ma wa hum lan utawi haula iku sadiquna jujur fi ma ing dalem perkara yuhbiruna kang awe habar bihi kelawan ma walakin lan tetapine ma iku lam ya'lamu ora ngerti sapa haulai anna dalika sak temene mengkono huwa iya ma iku asyaitonu setan. Jadi orang 70 tadi itu ada yang mengatakan 70 itu bukan sekedar orang laki-laki, tapi mereka semuanya adalah wali gitu ya.
mereka semuanya itu jadi terperosok karena menganggap bahwa setan itu adalah Allah itu. Wahadalan utawi iki iku kot wako terjadi kasiron ake lito wa ifi krono ngubengi min juhalil obati saking bodohe wong kang ibadah ya dunu kang nyono sopo ahadhum salah sijine obat anau sak temene ahad iku ya ningali Allah taala ya ini kelawan panca indrae fit dunya ing dalam dunya li anak kasiron krono sak temene wong akeh minhum saking ahadhum iku ro'an ningali ing perkara dona kang wis nyono anahu sak temene almaru iku Allah wa inna ma walan angin pestine almaru iku syaitonun setan mawaridu tok mahu ini diringkas dari kitab Mawarid untuk man. Jadi banyak sekali ya meskipun beliau itu sudah tercatat menjadi orang yang sangat luar biasa ya, level-level yang seperti itu ahli ibadah, karena ini adalah kebodohan ahli ibadah. Nah makanya kita ini kalau hanya ibadah saja tanpa disertai dengan ilmu yang kuat untuk meyakinkan kita, dan kita ini kemudian ya yo saja ya tanpa menganalisa apapun, maka kita akan mudah untuk dipengaruhi segala bujuk rayu setan. Nah bujuk rayu setan itu sangat halus sekali ya, maka kita ini juga harus waspada dan hati-hati. Makanya inilah menurut saya fungsi dari tawasul agar kita ini selamat di dunia maupun akhirat. Kenapa? Ya dengan tawasul itu setidaknya kita ini memiliki ketajaman hati ya. Itu meskipun kita ibadah gitu. Ibadah pun jangan kemudian hanya ibadah saja tanpa kita mengetahui landasan hukum dan sebagainya. Kita hanya sholat, tok, puasa, tok, tanpa kemudian kita ini memiliki keilmuan untuk bisa menganalisa lingkungan kita, menganalisa bagaimana kondisi, situasi, dan seterusnya. Ternyata itu juga menjadi sesuatu yang sangat penting agar kita ini tetap pada pendirian yang benar. Karena bujuk rayu setan itu sangat halus, siapapun bisa tergoda, siapapun bisa terperosok. Maka ini ada dua hal yang penting. Yang pertama menurut saya adalah keyakinan, yang kedua kita harus tetap berdoa, baik itu melalui tawasul atau kita berdoa kepada Allah agar diberikan ketetapan iman kita gitu. Karena kalau sudah terbujuk oleh rayu setan itu sudah pasti keyakinan kita akan beralih. Kenapa? Ya setan itu bisa mento-mento jadi siapapun gitu loh. Jangan sampai kemudian kita takjub dengan segala sesuatu yang di luar nalar kita gitu. Karena setan pun juga pernah menggoda Kiai Barsesoh ya, sampai kemudian beliau itu meninggal dunianya dalam kondisi yang tidak baik. Jadi naudzubillah, ini fungsi dari tawasul. Semoga kita ini diberi keselamatan baik di dunia maupun di akhirat berkat kita sering-sering tawasul kepada Syekh Abdul Qadir. Dan kita jangan lupa harus sering mencari ilmu, kita sering mengaji, kita juga sering menganalisa, kita juga harus sering melatih diri untuk menetapkan keyakinan kita. Ini semoga bermanfaat bagi sahabat-sahabat semuanya. Akhiran untuk pertemuan yang ketiga ini ya, kita sambung besok lagi. Semoga sangat bermanfaat untuk kita. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.